Music Channel. Gonek loro. Ya Mbak Mega, coba dong. Nene suarane pating gembroyo. Dilebetke tandha mata. Aduh nene sedulur tani. Bebarengan tandha mata. Sedulur pari. Terima kasih. Yo, semangat ke contoh CKR Jatimania. Prima Gemilang, si. Yuk, ya. Owe, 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 owe. Oh, oh, ya, oh, oh, ya, oh, oh, ya, Arah dilaras. Ya. Pak Demen mangga. Senadyan to rame ngesro. Gogrok tenang, potel tambah no. Ayo ta. Rapopo enek tukang pijet ya kok. Iya. Apa wi? Ora apa Mbah, dintekke Mbah sesasi gak ketemu. Iya. Tak simpen ono